Nah, iki berkate latihan. Ibu bar salat ya. Salat Isya. Ibu jam biru. Roro dok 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 dok. Kenaan. Wah, dok berkate kok sesuk-sesuk kena mambu, Lek. Aduh nduk ora sambok kaya ora apa-apa, ya Allah, aduh iki rasane. Nek setengah jam cah wedok bengi-bengi. Lan nduk aku ngono. Buah ngono. Wis matur nuwun. Bengi-bengi untuk berkat niku. Iwak nisan, mangan iwak terus. Sing masak ya Mbah Damis. Yen iki Mbah Damis ora ono kan. Kok enak bayi. Enake gari wae. Masak ibu. Enak apa? Apa? Aduh, enggak dipangan ya Allah. Wong iki lho enek jam 8 jam 8 jam 8 kurah kok delok jam. Enak. Bumbunya merasuk. Lokatnya. Ini matur nuwun, Dik. Kok Damis masak alim. Ben ketok alim. Ben ketok alim. Saya seneng lah. Wis bayar. Ini udah bayar. Nah, bumbu ini tembus. Ini banyak tuat tapi benangnya tekan jero. Masak tanpa ya. Aku njak mesti delok ki. Kontene ndek niki. Rikat ada imbo apa ngono, nangis. Aku kok melok sedih. Rasa nangis nduk ya ngono kuwi. Bojo ki proses nduk. Aku ndek malah ngalor ngidul. Wis dikeki omah lho, dikeki omah maratuwaku iki lho wis dikeki. Ijek padahal iki rak wis karek golek pangane, dikeki maratuwaku aku setahun lho. Diular-ulari wong tuwek. Wis diomahi, sik tukaran. Lek ya tukaran. Mulih rono, randu 5 tahun, nganti Arifin umur 5 tahun. Arifin metu setahun. Kok ana setahun ku pirang wulan wis tak gon randu. Ngalor ngidul. Padahal omah-omah. Omah-omah iki terus kepeplek penak ngono. Iku wong sing sokone rangkulane iki kayu jati. Wong tuane. Aku njak kae idam-idamanku ki ya. Nek aku gak diganjar ngene ya, aku iso gawe urip. Kok ben omahe dadi 3, Pak. Wis. Kono. Tutul bayi mak kowe jek tutul bayi manjer. Diparah awake loro. Apa? Ijek bayem, aku tidak menghilangkan nek aku ki
Aku ki asal usul kuwi wong kondi gak tak ilangno. Ben balungku ora kaget. Aku ora pernah njet diganjar ngene aku ya tetep aku ijek budidaya. Pamane aku lho ngger mlebu ijek nyekel-nyekel pitik pamane ngono ya. Pitik tanggoku tak tukoni, aku digugu wong. Kok wis dikeki ngene kok ben dikeki gawean wong liya ngono mikir ngono. Tapi nek bayem, untuk bayem urusan bayem kok. Bojoku nomor 1. Ijek tetep dodol bayem. Aku ki lho dodol bayem tak dol ya iso ngger ben dikolak Mbah Kemi. Ben kena golek pangan. Aku gelem lho ya adol bayem tak dol bengi tengah wengi karo kolakan apa ta apa. Iso ae. Tapi ki kuno mau lho. Ben tanggane didol tanggane. Ora bakal tak ilangi. Wong omah-omahe lagi setahun 200 cobane gede lho. Aku coba ngantek pira 20 tahun. Nek wong omah-omah. Mulai dari golek-golek dhewe. Alah. Loro-loro ya TKP. Wong tuwek ra duwe. Tapi wong tuwek iki mikir nggih, Mas. Oke nek wong tuwek ngeculno, gak enak. Mbah piye wong tuwek iki mikir anakku ben iso omah-omahe piye, coba iku ketambahan, coba iku malah kurangi gak ro, sing penting ku mau. Mbok tuwekku lho ora duwe lah lho, Ngger. Aku dikeki omah maratuwa ngono ki aku digawani piring, digawani bantal, digawani sendok, digawani gelas. Ora duwe lho. Ben diajeni. Asane iki muni orang kaya. Astomo kuwi sami asline ora kaya ngir melarat, cuma asline ndekne wonge senenge kaya pakku ngono iki guyon nek omongan mlesat-mleset ngono kuwi. Kabeh iki jur kuwi nek omongin ora enek sing serius. Mergo pakku yo ngono mau. Mbah Sager kuwi seneng lawak. Wong melarat tapi ora ketok melarate. Biasa, kok kuwi. Diwarna sapa iso. Mbah Sager kuwi. Melarat kok keluarga kuwi ora sugih, kuwi guyone Kang Anggo kuwi ngono kuwi. Orang terkaya-kaya apa. Gue mangan ya. Tapi ki aku urip wis rada penak gak ngrasakno. Nek sego jagung digecrek ngono kuwi ya memang ya. Tuku jagung terus gecrekan, sego gecrekan kuwi. Langsung dimasak. Mungkin aku yo ngrasakno. Tapi mbokku bakul telo, bakul gethuk, bakul glontol wis jek ro. Gak ngantek anak makku ki wong kaliren iki gak roh aku. Aku wis ngrasakno kok. Nek pakku dodol rencek ngono ki aku ya jek roh. Mun berdoro cek biah. Nganu apa jenenge? Anu ni pakku walah wong lanang sejati tenan. Pak dhewe gak digunggung ya dikon gunggung sapa ambek wong wedok muene Pak. Hebat. Nganti anak pira ini 7. Ora tegar sawah. Panganan mangan turut dalan. Opo ngono. Oh. Rekasane wong amri. Bar kok alas ngono biah ngecrek jagung. Wis
Pakku ngono kuwi wis ditintingi, wis dikarongi, make bar kok dodol makku karek abang. Sami. Ditinggal abang ngono kuwi terus ngitung dhuwite bakul ngono terus nunggoni dinar. Ngono ki aku ngeturno, mak, jajan tamune. Makku ya Allah, sabar anakku sakmoro kae rene sing dipecut mbokku. Tenan ya Allah. Saiki nek mentungi yo ngantek mencret. Makku ki anak 7 rene wong dipentung babar pisan rene. Bare wong alam dunya mbok wis kumpul swarga langgeng yo mak. Kayak papan panggonan padang dalane jembar kubure yo Pak mbokku. Pakku ki ngomong nek dalan nek guagenan nek maculi gaganan nek ngkai watu. Watu ku mek kuwapruke dinggo dalan. Pakku ya tenang. Jiwa sosiale tinggi. Mare yo pakku. Tak gunggung ki. Yang paling nakal ya aku. Anak lucu biar nakal. Njaluk duit. Sowan ae. Aku sing biacok iki. Anjing pedhot sikilku yo. Ya aku kuwi nakal dhewe. Wecuti pakku. Nakal aku iki nakal, setoh nakal aku. Wecuti mubeng lho. Wecuti pakku gowo wecet melayu aku. Walah pakku rada galak. Makku sing gak galak. Tapi nek gak nakal tenanan yo ora wong aku nakal. Anak rojo nakal dhewe, mantek-tekno nakal. Sowen. Nakal iki njaluk dhuwit dulu deh. Dhuwit mah. Wis dikeki. Enak. Ngene. Ngocaki brambang mbah ngocaki janganan. Wae. Duit. Aku ora duit entek nggo blojo. Gue iki gue bayar utang iki bek apa Bang Titel Mbak Yum. Ngono iki gremeng ya ora gua kira cucuk bon-bonan kowe. Bongkok ora kaya. Mbok bari tangisi. Wis cucuk iki. Kok India. Makale mbon. Jarang katokan. Jangan disin-sin. Dami ses katokan turung, ngono Pak nyomongin. Pak aku ngantek elingi berarti kak aku ngantek gede. Nek kaya ora katokan ora isin ya. Sangat temesan. Melarat. Sak melarat-melarat Pakku ki wong wah. Wis renek koyo wong tuaku. Ora ndi sawah ra ndi apa. Wanenan. Tak bulan baleni. Dadi amalane Pakku. Kacang ijo yang digedhek, Mbah. Engko gak sak ngono sak panci yo, Mbah. Aku sing tukang ngeterno. Sing tukang ngeterno aku. Mulane jiwaku tertanam ngantek saiki apa ndagake wong ndagake tak weno. Ndagake tak weno ndang wis. Mergo Pakku dhewe asline ngono mau. Aku wis diajarno. Gedang celeng. Ayo Nduk tak sabrang ning nggone Mbak Yum terno ya Nduk. Ngono terus Mbak Yum digawani marneng, digawani apa? Pak dikeki dhuwit. Yo ngatemi, Pak. Ayo iki lho. Ya nang pangan. Kayak jajan. Wis sabrangno. Kuwi lho nggih, bruk ku lho kali. Sabrangno jajan. Ngono iki sabrangno. Duwe jagongan panen kuwi
ngono lho, sak tompo. Kono teri Suminah. Terus Makyem sing dikei Karti. Mak Karti ngono sam. Dikei sing sugih-sugih mok kang kei. Gak sah, sawah obong. Terus Dek Suti terutama Pak Mun kuwi sing nganding kuwi. Kuwi ngono ki ngekei kono kuwi dikei kerupuk ngene. Kuwi lho senenge ra kur-kur. Walah. Mbah kuwi tak critani anune Mbah Segerku. Juwo to si wong Pak Nyomo kuwi, juwo to si Pak Nyomo. Almarhum ngono ki yo mong bales. Emoh. Buyak. Juwo to si tuwanah iki andene tak critani bolak-balik wong tuwaku enggak. Wong tuwaku mulane Pak kuwi anak-anake do mangan warak nyandang utoh tirakate Pakku gede. Tirakate Pakku gede. Ndungone gede. Wong-wong anake do anake Pakku digunggung wong sak kampung. Anake seger kalau iso tuku tanah, iso gawe omah. Mbak Yuku waris iso gawe. Lastomo iso gawe. Terus mau iso gawe. Wong tuwek endi gak banggane. Aku terkenal dirabi anake wong sugih. Gak bangga kuwi. Dan wis kalau bejo men. Tanggaku. Lho, Dek. Rene. Pak. Sini ya. Le. Sini nak. Ya Allah. Sopo aja plek. Kon ladeni sik permesa. Nyah. Iki lho. Wes sana kurang. Dewean guys apa mbek apa. Takon ndi mau ceritane. Takon ndi ya. Iya digunggung. Mangan warak nyandang utuh. Yo ngono mau. Amalane mbok Pakku tinggi. Dalan sekon duwe watu kowok-kowe. Dikei watu. Dalan rusak, gawe tik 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 dingklek. Wah no wong. Awake dhewe iki ra nganggo ketak kandhane Pak kuwi. Diceritani, "Pak, kalau Mas rak lo tak jaluk gak oleh malah diwehno. Diwehno Mbahyu." Mbahyu mi pancene yo kancane Mbah Din iki kancane dikeki rak. "Kalau Mas gawe anu dingklek, kono dikeki, kono gak dikeki, aku ra dikeki." Apa le? Utah yo wis. Utah yo wis. Wek salam dhewe le. Wek tak ngomong dhewe kono. Piye neh? Ya Allah Gusti. Itu cerita wong tua. Oh, iya ora pernah tukaran mbek wong, gak tau mbok kuwi masane ya Allah, jane mau ngopeni anak. Olah-olah bengirino ya Allah. Isine mau olah-olah tok. Pak kuwi bener kandhane kanganku. Pak kuwi nek gak mangan anget gak iso. Ra ketang ora mbek apa-apa. Wong jangan lho, jangan. Krai ngono ki jangane cikale sakmene. Jangane glombiaran. Asam terus kentel ngono bayu. Pokoke wong sugih. Ya Allah. Jiwane Pak kuwi senang ya. Sing sering kon ngoweh-ngowehno ki ya sapa? Aku. Kon nduk, kayak nduk. Kadang bae kangen Mbak. Nah kon ngeterno. Jiwane Pakku nek enek wong njaluk malah ra dikeki.
Pak kuwi. Dereng genteng lho. Sing kandhani makyem kuwi. Mbah kek dinglik Mbah, ora kudu keki. Ora dikeki. Tapi kok nak atine lek dikeki, aku dikeki mes kalau. Meja ya wis. Juga dinglik kuwabe tangane kek dinglik gawe tik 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 tik. Ora didol. Malah diweno wong Pak kuwi kakuane ngono. Ya Allah. Ora duwe Pak kuwi ora duwe ora. Gablek apa-apa kok. Belas lho gablek apa-apa Pak. Anak 7 lho guys. Iso manwarek nyandang utuh. Ya Allah Gusti. Mulane tirakate wong tuwa iki anak sing bakalan mulya. Mau ditungak-tungakno. Ora duwe ora kei warisan ra apa dungane wong tuwa kan tembus langit. Nah aku ki dadi wong ya mbok kok ngilangi. Darine aku sombong apa? Iya memang wong urip iki enek sombonge lumrah lah ya. Tak akoni aku. Tapi dengan kesombonganku aku harus walah, lu aku iki lah, ngopo? Oh, engko ora digowo kok. Gunane ngopo lek ape pendopo? Tak gunane ra gunane nggih, nggonku ki jujukane wong gedhe-gedhe. Arifin urung dadi apa-apa lho, Pak Bupati lho. Urung dadi bupati. Pak Arif kuwi ijik dadi wakil bupati. Lho, disowani ya jal aku dikeki dhuwit ra. Ambek sak krune anakku dijakne Jakarta. Ora apa-apa aku bangun-bangun kuwi sapa ngerti ditekani karo wong-wong ngono kuwi. Wong gedhe-gedhe ngono kuwi. Ora tak cawisi ngono ki ya ora apa-apa. Iku tanggo keseharianku. Umpamane aku ndi rezeki wayah udan cuma berkah. Nah wayah kosong iki nggih tak gelarno iki udan iki aku yo nelongso nggih. Ya Allah, jepare ngono udan. Ngono kuwi nggih. Aku iki mikirku ngono nggih. Iso bermanfaat. Aku mbok darani ngene-ngene wis karek kowe lah. Parek aku ki pokoke aku iki bondo donya ngene lho tak pasrahno sing gawe urip. Aku tidak lali karo aku ki wong sapa ora wong nek tau buruk ger lakon tau melarat ora bakal lali. Wis toh ora bakal lali ning isor rekosane. Melarate iki cul cilik ngono. Melarate cul cilik wis tertanam. Pamane duwe lagi pirang tahun. Ngono. 6 tahun, 5 tahun gedene iki. Kon iso lali cilik. Alah. Kuwi jenenge wong takabur. Aku diajarno wong tuwaku ora kaya ngono. Diajarno wong tuwaku dadi wong sing lembah manah. Andap asor. Bener wong tuwaku minim agama tapi nek minim sugih ngono ki tata krama unggah-ungguh anak wong ra duwe ora enek petakilan ketakaran serakah kene wong do main do nyolong anak Mbah Sekereneng adik nyolong adik bajing adik ngombe oreneng zaman-zaman kaya larang pangan ya anak lanang-lanang dijak bajing tetep budak anake Mbah Seger alhamdulillah wong do mabuk anake Mbah Seger ora mabuk anake malah do entuk juara bal-balan do seneng bal-balan Pak ku ngene wis le rasa bal-balan kok nek sikile coklek ora nek sing nambahno anak ora duwe manut ora bal-balan cerdas kabeh lomba nang dinang bloro nang ndi do entuk juara nek trimo kain lho nggih kain lambi putih karo kathok ngene dikeki gurune buku tumpuk-tumpuk anak ora duwe kuwi kanganku lasmo pinter cerdas
Nek aku bogang takone. Sekolahku SD dhewe, ndekne SMP anak ora duwe nggih. Nek Kang Wolo memang terdidik ndekne melok mbokde, isine buruh dan buruh. Nah, beda mbek didikane pakku ya bener sak omah, tapi ndekne sing deloki mbokdeku. Le mek banyu le dikeki dhuwit wis seneng. Dadi jiwa sing ditanamno karo pakku ambek sing dididik pakku, ambek gelete ambek anu beda. Kanganku isine bener sekolahane dhuwur, tapi kanganku ngawulane ning mbokdeku. Mok dikongkon juru kongkon ngantek tuwek ya dadi juru kangkon. Lek pakku ngongkone ora. Kile tandangi, kile tandangi, tandangi. Gitu. Tapi wong mbokdeku dek sugih, Nger. Panganku yo seneng. Bakyuku sugih, warwe sugih kuwi. Lah, masih grembyong, kalunge grembyong melok mbokdeku kaya kok. Kanganku yo seneng. Mangan enak. Lah pakku mangan ora enak. Piye? Ora bakal lali Nger. Wong nek wis tau melarat digawe duwe ora bakal lali. Ape dodol bayemne, ape dodol lombokne. Wis dilewati ngono kuwi. Ora wis ibarate wis nglakoni wong ora duwe ngono kuwi. Coba dikeki kaya ngene karo sing gawe urip yo ngono mau aku yo kudu tansah eling wis to. Sing ngene. Kudu ngene wis to. Ibadah jalure akeh, kira aku ngono ae. Iku yo wong tuwa sing ngajari iki yo. Wong tuwa-tuwa mbiyen iki mudah dicerna ngono kan. Nek marahi iki wong tuwa ndek iki mudah di mengerteni wong sing bodho ngono. Dadine yo wis minim ilmu, minim ora sepinter kaya wong cah saiki. Kudu ngene. Yo nek ngono iki manut-manut yo oke ae nggih. Nah, tapi iki otake wis andek. Zaman dhisik rek ya. Yo wis lah wis. Ya kuwi matur nuwun nggih lho. Tanpa permesa yo gak apa-apa. Yo, pancen tanpa permesa gak apa-apa. Wis sak uni-unimu. Wayahe elek yo elek, wayahe apik yo apik. Kita telan baik-baik. Sing penting nyambut gawe. Intine mau ngono, ndek kae pakku ape diarani wong kere, diarani wong apa? Finisial yo nek saiki kan komentar. Ya ibaratnya kaya pakku ki mau. Ape didak-idak, ape diopo kaya pakku ngono ku mau. Nek wong jaman saiki kan dihujat. Nek aku salah wis ben pancene mergene kaya ngono. Kudune iso ngerti, aja seneng nek digunggung, aja sedih nek apa Eva? Aja seneng nek lagi diburuk ngono iki. Wis tak dongakno kabeh wis padha seger waras. Sing penting seger waras itu ning pinter matur nuwun Des, muga-muga rezeki akeh. Yo engko nek eneng rezeki wis toh awake dhewe ki yo ngerti ora bakal dulurku ki kira-kira kok dulure ora dikek iki alah sebagian menungso dhewe-dhewe nggih. Ngono ae aku wis tak gawe ngono ae. Tak gawe pikiran ngono ku lho, wong goblok ngono ae. Pikirane wong minim ilmu. Seger waras, dono sengkalane, cedhok rezekine, dono blaine. Wassalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh.